penak tenan iki. Sesarengan kalian gandur ngulung wonten ing dalu punika pun langgam es semu. Oh, enten ki ceritane ngoten iku nggih. Nyatane nek adem wong ayu langgame es semu. Sesarengan kalian gandur ngulung wonten ing dalu punika. Mugi minipun langgam nika saged anggergaken sasana ing dalu punika. Good. Tak
Wis rada gelem kompak. Niki anu kopine pun metu napa dereng? Oh dereng. Yo. Ya Allah, derengnya semangat. Apa meneh Papat tambah telu. Papat tambah telu. Kopine dereng metu. Nah. Si katuran monggo Ibu Laden niki rencang-rencang. Penake mantene Mas Satrio. Oh, nggih. Mas Bintang. Sinten namine? Satria Bintang. Gegen Mani. Ya. Akeh men kok dawa men lho. Oh, jangan disenengane dawa-dawa ya. Sampeyan ora demen dawa-dawa. Lah aku rong jajali. Bedane dawa karo ndek apa, Om? Mbah lak dawa kena nyenggek kambil. Ya diaturke ya. Ayah Narios tengah lagu sampun katur. Ojo ayah iki enek putuku lagi. Pak D lek ngoten. Heeh, Pak D ora apa-apa. D setengah lagu sampun katur niki pripun? Iki karo ngrantu Oh, ngaten. Iki diseni dhewe ra apa-apa. Oke. Ajane duet ngono lho ya. Napa? Sing bocah enom iso ketut iso. Apa ya? Heeh. Gala-gala. Ojo lah ojo. Awake wis ora judul iki. Lah piye? Jare percanom ketot kuwi senengane Pitonolo, Pitonolo. Oh, ngaten, Lah Pitonolo cah enom